Oh, nun. Kanan Karang Kadempel katone kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala Dandang Mangure niku mboten mung wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala Dandang Mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kabu. Datan prayitna nata pringgondani Prabu Anung Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandhak Rara Petruk linarak wani kaget lisang Antasena wau. Gong. Aku ora wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandhak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki diutang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye-piye? Manut aku doyak Gong doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku kowe. Badana ya yo aku lan nrimake. Wo cah iki Kang Slupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Ama Jramrata Imban yen padha-padha. Oh ora lunga saka jiwane Bagong aja lakon dosa mungsuh makul kane. Mari kok mari. Ben kula salah napa ngono? Kula salah napa, Den? Ora dicolke. Kula bakal gawe macak pancat pundakmu jebul siramu. Aduh. Gong. Ren. Modar aku ora. Den dicolke. Ampun kaya ngaten iki, Ndara. Sampeyan kenging napa, Gus? Sampeyan kenging napa? Mit Kang.
apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi tengok kok cek gulune ditekak dilarak. Kalau mensinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar dereng. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati kene. Tajar gasmu lho. Wong apa? Jare Kang Slopan, Wis mau ya nyok. Antel sisan. jarene Kang Slopan kok jarene. Wis mari kok ya, Kang. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slopan. Iki bebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem. Saniki, nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo Kang yo. Pedalane mlayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Ndarasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slopan, Bagong ya Kang Slopan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi anggere ana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ana mangkat Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Iya, Kang, yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene seno. Piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ning ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana walah. Teguh Yuwana ning gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastini. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu
Gareng meneh ndi gareng? Gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kajempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti modar. Apa saiki? Alah. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Alah. Teguh Yuwana. Teguh Yuwana slamet, slamet utang Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong aku ora apal. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet. Ya aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong glogong. Glogong demit Gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Cah kok ora iku ora. Teguh Yuwana. Dian. Tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot diase ora. Pancak pundake jebol molone. Aku kan njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane. Teguh Yuwana. Oh bapak, sopo-sopo arep dirapali, sopo-sopo arep dirapali. Paliyane Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, jing ciripit gula batu kecepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kecepit. Oke. Nah iki apal aku.
kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi cincin silit gula batu kejepit kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi cincin silit gula batu kejepit kajate ora dadi kajate ora dadi dak ora apa-apa ya ini kowe mau njaluk bapak piye dinae kajate ora dadi aku krungu kok kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi cing ciripit ha iya piye balenono kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi cing silit cing ciripit cing trisilit lambe iki nek lambe elek sok nek ngandian lambe elek ora salah apa salah cinciripit cincirip oh aku ngene cincirisilit ya kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi kajate cinciripit gula batu kejepit wah ampuh iki truk iki matine nganggo kajak-kajake ah iya bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo nah yo kono minggat ana Guyono slamet sekon Teguh Yuwono slamet sekon Teguh Yuwono slamet Gang iki bagianmu le udus pawang ula Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti kajate ora dadi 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 piye Kang amah aku dicekel ra kenang lihe kajate ora dadi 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 ora Petro rene ndongane iki tak ajar lho iki demit e Kang iki apike lho apik aja dadi dongane semen ngene iki wae oh jeneng demit kok kowe iki demit medeni kaya ngono kok kajate ora dadi reng tak sumpel cangkemmu lho reng kok nek nganti iki ilang obong mati ku tak ajar biar tok apake arep tak ngu wardi ora kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi kajate kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi kajate kowe ngapa ya kalau menjinge munggah medeni ngelak ya aku haus yo ngapa ora kajate ora dadi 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 woe dan reng asline demite udu iki
Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar dasmu lho kowe. Endi? Kowe lho. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Bareng ki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, sakit ya Gong. Aku jane melas lho karo demit kaya ngene iki aku sok melas. Yo, iki yo ora disanak, ora dikadang. Senengane godho karo menungso, ngono Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen tanpa ruang lho, Gong. Ora didulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasan di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong ini nekat ora. Greget tenaku. Ih. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan balane betake Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri tenan. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkole. Anak-anakane pancen senengane do. Kon gresiki demit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal. Wis ora kurang jaman nom-nom aku mbiyen. Ya nek ora wong tuwa tak keplandase ya. Wong gayane ngliwat kok karo jangan iki jawe nil. Wagu ora. Dawuh Kyai. Ora. Janjane ngopo to? Kowe iki wis cinadang dadi dewaning panggodha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jim setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadya balamu kuwi uripe pancen sih sinian.
antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah milihipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu kuwi do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kampurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadya balamu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Koten prayitna semuriris eko balik titiyani kandayani titiyani kandayani Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen wis dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nara Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glogong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak.
Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk? Kayangan ngono iki, Truk. Ayo kono dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adiku si Manik Maya. Nek Karang Kadempel butuh winih. Ya kuwi Pelemper Tangga Jiwa lan winih Jambu Dipa Nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nah Bathara Guru ra entuk. Omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sang Hyang Ismaya, kae Manik Maya. Teja Maya ki toga kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ora menehke piye yo? Sak karepmu tak paringi purba wasesa. Tenan? Iya. Ing Bagong yen Malgang Legong ngelingono putrane Sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres ya iya. Pun ngoten Pak kula nyuwun pamit tambang semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Truk aku arep gleleng, Truk. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Udah. Lah kok wani ngono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Oh, nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning kayangan. Sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih Jambu Dipa Nirmala karo winih Pelemper Tangga Jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok badar ki kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara kira nganggo aku sik. Waduh. Anjuk piye tenan ora ana sing nyebar pil KB ditata lipitik. Ya Truk aku tak mangkat sik ya Truk. Hati-hati ya Gong. Heeh. Durantasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong. Pokoke anggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan kayangan. Siap. Nek dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho Gong, ora sembarangan ngunggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya sing hati-hati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sakarepmu arep piye-piye sakarepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Wis kemenyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Truk. Ya wis tak sangoni Puja Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Mengarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan ki ra ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Narada. Punami? Samenika sampun kepanggih menapa to ingkang dados darunanipun dening Kayuwangan Sumuk kados mekaten. Dalah mbok menawi menika ingkang dados sababipun teka wonten mitamu jangkara ingkang minggah wonten ing Kayuwangan monggo kanthi badan wadak monggo kesangren kula tingali menika rak mboten sanes menika rakyat majanipun Kakang Ismaya ingkang ragil inggih menika pun Bagong. Dalah ing atase derajate ngaceplik wae kok munggah ning Kayangan ki wigatine apa? Aduh. Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih,
kula badhe ndangu kalian pun Bagong. Ah kula sumanggaken di Ponokawan Bagong. Padha Rarjo sak praptanira Ponokawan Bagong. Nun amet pasang kaliman tabut nebina ing ladene dumawahing tawang tuwang pukulun. Linepano ing tulak manuk. Kula ingkang abdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun. Iya. Riwe nganti kaya klapa dineres. Punjaling huswa nganti ora iso tinata Bagong. Nggih, menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung. Nganti pucuke ketutup mega jebul sak nduring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten. Menapa menika ingkang winastan kayangan, Pukulun? Iya, iki kayangan Bagong. Aduh, Pukulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing kayangan, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk, Pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Nun nggih. Ulun menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nuwun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Nun, ulun iki Bathara Guru. Wah, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Ora edan tenan to iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang nang ndi? Lho, biasane guru ki rak mulang nang ndi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggepmu iki nang jagat apa iki nang kayangan, Bagong? Oh, nggih mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jati Murti iki asmaning Bathara Guru. Wah, pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Caturbojo. Caturbojo. Iya. Kali condong catur. Hus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan. Kula namung genahaken kalian Bagong Kakang Trata. Nggih ning bocah niki sembrono, mboten menapa-menapa Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Trata iki cerewet wae. Wus. Karo dewa dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau Nilakantra aja mbok tambahi apa-apa. Oh nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh jenenge kathah sanget nggih Pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niku? Teko dengkulmu iki ulun Bathara Trata. Wah, nggih niku rada terkenal teng donya. Bathara Trata, ya Kanikarsi. Weh. Kanikarsi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra, ya Resinggana. Waduh Resinggana, ya Watek Resi. Wah, jenenge pirang-pirang. Lah sing mingkang piyambak niku, iki putrane Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra, Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho Pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancik-ancik sapi? Pukulun. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, raitan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru ki wujude sapi kok njurar dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalem Pukulun. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku
panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Bagong ora kurang ajar. Tetep Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Guru. Wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan karo para kawula, sesarengan karo para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki enten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kayangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang. Ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. Napa betul Bu Kulun? Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanipun Iwang Pikulun Manikmaya menika supados Iwang Pikulun maringaken inggih menika winih jambu dipunimrala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula beto teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, "Pak, nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku nek aku njaluk mesti dheweke menehi. Ketratase ora, Pak. Wong iki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora? Nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, areng ngopo-ngopo ning kono sakarmu." Ngoten niku. Mila kula nyuwun dawuh saking Iwang Pikulun Bathara Guru, winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula ajeng nesu teng mriki. Kakang Rododos pundi? Monggo, Bagong nek nesu edan ya wisan. Hasan semagaken monggo. Dos pundi saenipun? Monggo Bu Kulun. Lawuh dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki. Kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Bu Kulun. Napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal kelakon to. Terus pundi Bu Kulun? Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika wonten niku. Dadi kula wis dikongkon bapak niku ora wedi karo sapa-sapa. Kula ajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-napa. Dewa sementen iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Caca muntap lir kinetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir Bagong Nun sing gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih jambu dipa nirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kalawan Kakang Ismaya yen apa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelemper tangga jiwulan winih jambu dipa nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula kang sangka kuwi Bagong kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayiwangan mundhak ulun ingkang ndawahake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Ing Caca muntap lir kinetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir Koperdamse. Iki basa apa saiki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho Bu Kulun. Nek sampeyan wani nggondheli winih pelem gadung ora tayah. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih jambu dipa nirmala.
Bagong iso nek kono suteng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapane nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nang nganti aku bali ora gawa pelemper tangga jambu Dipa Nirmala. Ming wine lho pukulun ming rong wine mawon kula betane wangsul sampean ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing jaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Trada, "Ais monggo, kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu aju-ajune tenan." Aku wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muni nesu ngenten iki kula nyemerangi lho pukulun. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake pelemper tangga jiwa jambu dipun wala wujude wine, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obra-abre kayangan Suralaya legane atiku. Yen ngono kita wani karo kadewatan, mergane sampean cetelok. Sampean mung dijaluki kakane kok ora entuk. Njur ngopo nek mung perkara jambu dipun ora perpertangga jiwa ora jalan ning njono ora digawe yo karepe piye aku takon. Kula ora trima nek carane ngoten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku kawah Candra Dimuka? Ngerti ora kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padahal. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temomo nene Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Sampean kok metu oncore? Wah, mati ora tayang. Aku iki pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awal maringaken wujuding Prapertaga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ngaten menika. Piyambakipun boten purun nglebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Trada kata kula sumanggaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampeyan wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampeyan wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampeyan, njur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake tak jodak kayangan legane atiku. Bathara Guru mlayu kok kowe malah nang kene. Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Trada ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken dulu. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora melu-melu. Ana mundur kana? Lho, malah dawuh. Ayo guys. Ya kene. Ulun iki kon piye? Aku digawe iso mabur. Ku anggere gelem iso mabur tak coblos do metengmu kimpes kowe. Wah, trendelo iki dewa dipaeka karo Panakawan. Wis ga wis. Ana
Rai japa mantraku supaya iso mabur. Nah, gua anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kok. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambatir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Ulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Wus. Ukuran pira kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebrebeh. Agi aku men 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kono gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Anggere kowe iki terus pangesti atimu kowe iki jejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Bagong, Nun. Apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru? Heeh. Lho, ora basa. Anu nggih. Sebabe apa? Mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru iki sesembahaning para titah. Bagong. Ayo dilereni nggonmu moto-moto Sang Hyang Jagatnata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih lemper tangga jiwa jambu dipanirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamoning Bapak wis maring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menake sakarepmu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Nah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun. Aku sapa? Lho. Karo awake dhewe kok lali ki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Bathara kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki wis. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten, pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Nek ora gelem leren tak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora leren jangka kowe. Ah iya aku ya wan. Kena modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin iso. Iki nek ra mulih nek bapak tak pasrahke bapak ya aja wani karo bapak apa piye Mas aku. Nglimpangke meja Mas lho. Ora. Aku soalnya teng glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, antil modar. Penyakit ratalan. Ya ora apa-apa dinggo gayeng isu-isukan jatro. Ah iya. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi winine? Ini dele wae. Lah aku
aku rak kongonan kowe tak kon njaluk winih pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelemper tangga jiwa jambu dipa sing wujud winih. Aku wis matur nek sing butuhke babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Pletik-pletik ngono. Kowe lara, walah pengacune bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok nglidike ra jawa-jawa. Bathara Antarada jaluki aji-aji, kei ra kei antil. Wah. Canggleleng e. Terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Heeh, tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethokke Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku koyo Bathara Guru aku nesu. Kono ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wong Jawa engko wong tekan kene, Pak. Ndara Janaka iya Semar. Ndara Werkudara ya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Do ora wani omong. Do wedi lho Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajul ndase. Kandhane ngeyel kono ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Dedi Bagong. Kene pasrahno awak bandinge. Ambiar. Lho Gong sing wani omongan Ndara Werkudara. Korene lek wani. Lho. Ambane aku rono kadohan kowe rene. Wah, ae menungsane. Areng apa? Rene, kowe rene. Wah, kowe rene. Kowe rene tandangi. Wah, Kamas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngapa ta? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi. Ra sudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manikmaya. Kula niki wis seka dadi wujud Semar nganti tekan seprene meniki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Ajeng kinarya srana anggen kula bangun Karang Kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna sing ana gething keburu sengit mula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker iki ora. Kang Supan munyuk terus. Wah. Kang Supan munyuk ya sak karepmu. Kang Supan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean. Nggih. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santem pundi-pundi mangken dhateng mriki. Mengke rak Manikmaya tekan mriki.
Nek tekan riki aja kula tanjeke karepe pripun. Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayangmu apa? Aku ngelongi derajatmu apa? Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentolo karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Jiwae ditantang karo bapak. Aku nek wis nang omah ya medeni bojo kowe tak tantang. Awang bojomu kok kowe bojoku ki traing medeni lho terus bojone nek nesu. Ora wani nyebut nek nonton streaming. Mecucu mecucu. Siringan ra ruruan blas. Nek tak jaluki ide jukuk dhewe ngono kuwi. Aku mas tenang jane wong jukuk akeh juan. Ah iya. Digawe nesu wae iso jukuk akeh. Ana ra tak gawe nesu ora iso jukuk akeh. Ora iso dum-dum aku. Ah iya. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok wenehke ora. Nek ora kowe tak tanting butuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe ning kayangan tak rontoki pertangga jiwa. Tak gawake Bagor. Jambu dipon ora rontoki kabeh. Kowe do ngeleh ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kowe kose. Konjur ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Mbane pangan munyo. Is. Becoki ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Mun ngapunten iki gedange kula pangan mboten apa-apa biasane pangan munyo ngono to. Terus pojok wetan. Apa? Iya. Hah? Inggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih pelempertangga jiwa lan winih Jambudipun Nirmala kula caosaken. Mencra-mencre. Mau dek aku nembung ra dikeke barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng putuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Wah jan wis. Ya ini kok mangan gedang. Marai merinding. Iki apa to ya? Sir-sirane aku. Mangan gedang kok sir-siran. Marai ran jenak-jenaki wong mangan aku. Oh ya ini iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang ki rasane kaya. Ati kaya deg-deg ser ngono lho. Ayo rasa dingetke ora. Ah weruh. Ah iya. Wis gak dijaluk kuwi pertama-pertama jauh-jauh lho. Ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi Kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya. Derajat pangkat tok kukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok mung jaluki karo kakangne kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adre bapak to? Heeh. Aku glegekan terus ya, Tru. Oh iya. Irungku bundet e. Sedot kireng. Antil dasmu ra. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung lalu di karo mbokne di ngono kae. Tak terus aku sentrap-sentrup ngene iki. Heeh. Iki ora golek anget-anget. Ah iya. Ayo kene. Winih. Jambudipun Nirmala pelempertangga jiwa kula caosaken tangan kula kekalih Kakang.
kok le ribut ki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang wine jambu diponirmala, wine pelem pertangga jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Mbok ndeloki. Wis. Mangkel aku. Sesuk golek winih dhewe. Ya Reng ya. Nah. Ditandur ya Reng. Ngene wae Reng. Kowe iki sirahmu kok ana lendut tak tandurane winih. Bajingan. Nganti jengkel yo rasane omong wae gek ming waton ngawur le omong. Ha nek ora ngono aku lek dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lah. Sinuwun Dwarawati. Iya Bagong. Iya. Wilujeng Den. Sampeyan nggih betake wine? Ora. Ming arep takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel, men ra iso jawab. Bijine 0 Bapak. Pripun to? Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelema supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke ming kari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Ya, Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak Karang Kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah reja, tambah endah. Lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara.